Mula leh lenggah kepara nganti jam 2 punjul sik padha wungon bebarengan kelawan warga agung ingkang mapan ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk. Mancing dadi dulur ya, Truk. Semakin tahun mundhak warsa saya ngrembaka Hanjayeng Bawana, saya kuncara siswa saya ngrembaka saya akeh. Ya. Nek perkara muridé akeh wis ora kena diomongke wong nyatane kuota pendaftaran bae nganti mbludak nganti ana sing ora kebagian nggone kepengin nyecep kamruh lan ngelmu ana ing SMK PGRI 1 kene. Oh ya, heeh. Ya. Wajib dadi murid ora kena pijar pamit kajaba yen lara tenan ora lara wong edokan lan maneh kudu pamit kanggo layang yen wis mari larane kudu enggal mlebu ning pamulangan aja enak-enakan suwe-suwe mundhak bodho lunga-lunga kaya kebubuk bocah bodho-bodho sangen gede wajib dadi murid ora ana pijar pamit kajaba yen lara tenan ora lara wong etok-etokan lan maneh kudu pamit kanggo layang yen wis mari larane kudu enggal mlebu ning pamulangan aja enak-enakan suwe-suwe mundhak bodho lunga-lunga kaya kebubuk bocah bodho yen gede langit murid ya ora kena pijar pamit kejaba yen lara tenan ora lara jo etok-etokan. Terus nek dadi murid iki kudu temenanan, nek ora lara tenan aja nganti pamit mergo iso ketinggalan pelajaran ya, Gong. Heeh. Ya kudu kaya ngono. Heeh, ya. Yo. Iki pokoke intine iki bengi amake dhewe matur sembah nuwun dipercaya kelawan Bapak Kepala Sekolah saha Bapak Ibu Guru datan ngantun para wali murid komite dan para siswa-siswi sing ana kene sembah nuwun semaksimal mungkin Petruk anggonipun sowan Ngabyantara sagaduhing tenaga sekadaring lampah ngremenaken ingkang samya hampir sani dalu menika mugi dados berkah tumraping kula saha panjenengan sami. Amin ya rabbal alamin, Truk. Heeh, ya. Genduk niken salindri kon nembang sing klasik. Sing klasik ya maula ora sempat. Ora sempat nembang sing klasik ya mergo gurudak-guruduk wanci limbukan lah, wanci goro-goro ki raga rasa, Bang. Masa? Ya. Matur nuwun karo sing pareng rawuh uga adik-adikku ya anak-anakku. Mas Agung Sudarwanto, terus Papa, ora keliru Rangga Wisesaya. Do kepareng wungon, terus anak-anakku pedalangan ana ing Kabupaten Nganjuk.